wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du. Ingkang kawula teni Sohibul Bait Bapak Yusuf sakluwarga ingkang kawula hormati, para bapak, para rawuh, dumateng kanca-kanca alumni Santren Bajang ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wonten ing dalu punika kula saha panjenengan dipun takdiraken Allah saged makempal wonten menika majelis. Mugi-mugi pepanggihan kula saha panjenengan wonten menika majelis pikantuk ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Angka kalih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kula saha panjenengan sedaya benjing pikantuk syafaatipun wonten yaumil qiyamah. Allahumma amin. Para bapak, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, saderengipun nyuwun ngapunten ingkang kathah, mbok bilih napa ingkang kawula aturaken mangke wonten perkawis-perkawis ingkang menggah para rawuh kirang pas, kirang resepaken penggalih. Saderengipun nyuwun ngapunten amargi kula boten saged matur alus kados piantun patik piantun pulung mriki. Terus nyuwun ngapunten saderengipun. Para bapak, para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, lajengaken materi Safinatun Najah, salajengipun fasal asbabut tayammum, faslun asbabut tayammum salasatun. Mangke wonten ing akhir kula suwun mbok bilih wonten perkawis-perkawis ingkang perlu dipun rembag sesarengan, wonten perkawis-perkawis ingkang tasih muskil menggah para rawuh. Kula suwun wonten setunggal kalih pertanyaan wonten kersane napa ingkang dados ganjelanipun kanca-kanca mungkin saged napa niku dipun bahas sarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun asbabut tayammum salasatun. Terus asbabut tayammum utawi pira-pira sebab tayammum iku salasatun wonten 3. Iku salasatun ana 3. Terus tayammum menika salah setunggalipun, boten salah setunggalipun, satu-satunya gantosipun wudu. Terus ketika kula panjenengan sami boten saged wudu, boten menemukan air, maka gantosipun untuk menghilangkan hadas kecil atau mungkin hadas besar menika dengan cara tayammum. Pun maklum menika sedosipun. Rupane siji fakdul ma'i kasepen banyu, wal marobu lan loro, wal ikhtiyaju lan butuh ilaihi maring mak, li atosi khayawanin krono ngelai khayawan mukhtaromin kang den mulyakake. Ghairul mukhtarom utawi liyane, ghairul mukhtarom utawi liyane kang den mulyakake iku sitatun ana 6. Sun. Rupane tarikus sholati wong kang ninggal sholat, wazani lan wong kang zina, al muhsanu kang
muson kang den reksa, wal murtadu lan wong kang murtad, wal kafiru lan kafir al harbi kang bangsa harbi kang bangsa den perangi, wal kalbu lan asu al anguru kang galak, wal khinziru lan celeng. Terus sebabipun tayamum kula panjenengan sami diperbolehkan tayamum menawi sak mangke pilih dalam keadaan sehat teng kiwa tengene kula jenengan tasih kathah toya, kula kinten tasih saged wudu, tapi suatu saat kadang-kadang piyantun menika mboten ngerti kapan napa niku boten panggih kalian toya, engko teng dalan enten toya napa mboten, kapan sakit mboten ngertos, maka perkawis tayamum menika kula panjenengan sami kedah siap-siap. Ingkang sepindah fardul ma kasepen toya, mboten enten toya, damel wudu mboten wonten. Terus ketika kula panjenengan sami mboten manggihaken toya, tidak menemukan air, maka solusinipun nggih menika kanthi tayamum. Fardul ma utawi kasepen kemudian diperbolehkan tayamum menika ada dua macam. Terus ingkang sepindah fardul ma utawi kasepen toya mboten panggih toya ketika kula jenengan teng dalem. Ketika kula jenengan teng griya teng dalem biasane enten toya. Biasane enten banyu. Teng dalem biasane wonten banyu. Tapi karena mungkin cuacanipun napa niku tigone rada suwi, akhirnya banyu niku mboten wonten. Terus sebagian wilayah kadang-kadang terjadi ngaten menika. Banyu mboten enten. Untuk minum mawon mboten enten napa melih kagem wudu atau mungkin mandi. Maka kula panjenengan dipun parengaken tayamum mergo mboten enten toya. Cuma ngeten para rawuh. Tayamum ingkang kula jenengan lakukan teng dalem biasane enek banyu, tapi mboten enten banyu, kemudian tayamum melakukan salat ingkang kula jenengan tindakaken teng dalem dengan cara tayamum niku salate namung sebatas li hurmatil waqti. Salate namung sebatas li hurmatil waqti. Hurmatil waqti niku namung hormat wektu, ateges sewaktu-waktu ada air, sewaktu-waktu wonten toya untuk wudu, maka salat ingkang kula jenengan sampun tindakaken menika wajib iadah, wajib diulangi, wajib dibaleni. Berapapun jumlahnya, misalkan selama 1 bulan gak tahu mambu banyu kur tayamum tok salate teng dalem. Niku kok suatu saat enten toya, maka salat ingkang dipun tindakaken sadangune sak wulan kanthi tayamum niku wajib iadah, wajib baleni. Termasuk melih ketika kula jenengan teng dalem tayamum karena tidak ada air, kemudian di tengah-tengah salat kok turun hujan, di tengah-tengah salat kok enten banyu, maka salate menika otomatis batal. Saknalika batal. Niku lek fardul ma kasepen banyu manggene kula jenengan teng dalem ingkang biasane wonten toya. Ingkang nomor kalih fardul ma utawi kasepen banyu ketika kula jenengan musafir. Dados kisah teng perjalanan tengah jalan mboten enten toya, badhe pados toya ngalor ngidul ngitan kulon mboten wonten. Maka kula jenengan diperbolehkan salat dengan cara tayamum. Salatipun musafir ingkang tayamum di tengah perjalanan karena tidak ada air, salatipun menika sah dan tidak wajib iadah.
niku lek musafir. Makanya benten ketika kula jenengan musafir kalian kula jenengan teng dalem kemudian melakukan sholat dengan cara tayamum karena tidak ada air niku bentene teng mriku. Lek musafir sholat sah boten baleni, lek ingkang sholat teng dalem tayamum teng dalem karena tidak ada air niku sholate wajib baleni. Kemudian wal marot napa niku sakit ingkang menggah dokter, menggah medis niku mboten pareng kenging toya. Salat ingkang menggah medis ketika wudu mboten pareng, ora oleh mambu banyu karena alasan-alasan kesehatan, menika salatipun nggih tetep sah dan tidak wajib i'adah, mboten wajib baleni. Ingkang nomor 3 alasan kula dengan tayamum diperbolehkan tayamum wal ikhtiyaju ilaihi li adasi khayawanin muhtaramin. Jane enten toya. Banyu niku wonten damel wudu wonten. Cuma enten perkawis lain, enten sesuatu yang lain, duka niku binatang utawa mungkin menungso ingkang membutuhkan air niku wau untuk diminum. Maka air ingkang kula jenengan misalkan digunakan untuk wudu, badhe didamel wudu, tapi kok enten koncone ngelak sampai napa niku ngelake niku membahayakan, atau mungkin enten binatang, enten hayawan ingkang ngelake niku membahayakan, maka kula jenengan wudune niku air damel wudu niku harus diberikan dateng binatang utawa mungkin konco ingkang membutuhkan untuk diminum niku wau. Tapi dengan catatan hayawan ingkang muhtaram, hayawan sing dimuliakan, sesuatu hayawan napa menungso ingkang dimuliakan. Maksudipun dimuliakan niku berarti kebalikan saking ghairul muhtaram. Ghairul muhtaram ingkang boten dimuliakan menika wonten 6 ingkang sepindah tarikus salat. Tiang ingkang meninggalkan salat, tiang ingkang meninggalkan sholat dengan ceroboh sembrono, menganggap lek sholat niku mboten wajib, nganggep sholat niku lek mboten perlu, niku termasuk ghairul muhtaram. Orang-orang sing mboten perlu dimuliakan. Kasaranipun misalkan mati ngelak mawon utawa mungkin kurangan banyu, wonten banyu niku mboten oleh diwehni dhateng tiang ingkang meninggalkan sholat niku. Dosanipun tiyang ingkang meninggalkan sholat niku gambaranipun meninggalkan sholat dengan napa niku sembrono, gambaranipun kok umpama tiyang niku wau dipun cemplungaken dhateng segara, kok umpama tiyang niku dipun cemplungaken dhateng segara, dosane ninggalne sholat dengan sengaja niku wau, maka niscaya banyu sak segara niku wau mambu sedaya. Banyu sak segara niku wau mambu sedaya. Niku namung tiyang setunggal ingkang napa niku ninggalaken salat dengan sengaja. Kalau dosane tiyang niku lek ninggalaken salat sengaja bener-bener napa niku ngertos jane lek salat niku wajib tapi piyambake mboten purun salat karena aras-arasen napa mungkin lintune pokoke males nglakoni salat. Niku dosane kok umpama dicemplungne swarga ngoten, swarga kok umpama dipun cemplungaken segara ngoten, banyu sak segara niku mambu sedaya, basin sedaya. Dosane ageng sanget. Pramila napa niku dawuh-dawuh kaitanipun kalian kewajiban nindakaken salat niku kathah sanget. Kaitanipun kalian kewajiban nindakaken perintah salat niku kathah sanget. Salat niku bentenipun kalian ibadah-ibadah lintune ingkang kula jenengan tindakaken. Di dalam salat niku wonten 3 anggota ingkang sedaya niku melakukan lek ibadah lintune mboten. Ibadah lintune niku napa misalkan poso. Poso niku ibadah ingkang mboten enten ingkang wajib, sifate wajib qauli mboten enten. Ingkang gerakan nggih mboten enten.
Poso niku meninggalkan makan, meninggalkan minum, meninggalkan perkara-perkara sing batalaken poso. Haji nggih ngoten. Haji niku ibadah namung secara umum 100% niku namung sifatipun gerakan mawon, namung setunggal ingkang niat di dalam hati. Zakat nggih ngoten. Tapi di dalam sholat niku 3 anggota tubuh mulai hati niku ngucapaken niat. Kemudian gerakan tubuh mulai berdiri, rukuk, ini kan gerakan-gerakan tubuh ini wajib dilakukan. Kemudian enten bacaan ingkang kedah dipun waos ketika sholat. Makanya istimewane sholat yang beriku ibaratnya sedaya anggota tubuh mulai batin, lahir, kemudian lisan menika sedaya nindakaken. Selajeng ingkang ghairil muhtaram menika wazani al muhson. Tiang zina muhson menika piyantun ingkang sampun pernah melakukan hubungan, piyantun ingkang sampun berkeluarga, lek cara sakniki mangke ngoten pun nate nikah, kemudian piyantun niku wau melakukan perbuatan zina. Niku elek banget. Terus lek tiang piyantun sik enom, sik bocah enom dereng nate nikah niku kemudian melakukan perbuatan zina, pancen nggih dereng nate nglakoni, dereng nate hubungan kemudian melakukan perbuatan zina niku sik rodok dimaklumi. Tapi lek pun nate nikah, pun sepuh kemudian melakukan zina niku mboten patute, niku mboten namung wonten ngersane Allah, tapi di mata makhluk niku nggih awon sanget. Ingkang salajengipun ingkang ghairil muhtaram nggih menika wal murtad. Tiang murtad niku keluar dari Islam. Dados pun napa niku mboten memeluk agama Islam melih. Saderenge muslim kemudian keluar dari muslim. Duka niku dengan perbuatan utawa mungkin dengan perkataan niku hukumipun murtad. Kemudian wal kafir al harbi, kafir harbi niku tiang kafir, tiang non muslim ingkang jelas-jelas secara lahir niku memusuhi tiang muslim. Jelas-jelas secara lahir dia mengikrarkan dengan kata-kata atau mungkin dengan perbuatan lek piyambake perang, menyatakan perang kalian tiang muslim niku kafir harbi. Menawi kafir ingkang wonten teng lingkungan kula jenengan non muslim ingkang wonten manggen teng Indonesia ingkang sangertos kula niku jenenge kafir zimmi. Kemudian wal kalbu al akur wal khinzir, anjing sing galak, anjing sing liar niku termasuk ghairil muhtaram. Kemudian khinzir celeng niku 6 ingkang termasuk ghairil muhtaram, boten dimuliakan. Artosipun boten dimuliakan terkait kalian kebutuhan untuk air wudhu niku dikalahkan. Para rawuh ingkang dipun rahmati Allah, selajeng kaitanipun kalian tayamum tentunipun wonten syarat-syaratipun tayamum. Faslun syurutut tayamum asyaratun. Syurutut tayamum tawi pira-pira syarat tayamum iku asyaratun ana 10. Rupane ayakuna yen to ana apa tayamum iku biturobin kelawan lebu. Wayakuna lan yen to ana apa turabu lebu iku tahiron suci. Walayakuna lan yen to ana apa turab iku mustakmalan wis den nggo utawa den gunakake. Wala yukhalitahu lan yen to ora nyampuri ing turab apa dakikun glepung wa nahwu lan sepadane dakik. Wayak sidahulan yento nejo sapa wong utawa mutayammim ing turab. Wayam sakhalan yento musab sapa wong wajahu ing wajahi wong wayadaihi lan tangan lorone wong bibur baca ini kelawan rong pukulan. Wayuzila lan yento ngilangake sapa wong an-najasata ing najis awalan ing dalem kawitane. Kaya istahidalan yento nemen-nemeni sapa wong fil kiblati ing dalem arah kiblat qablahu ing dalem sadurunge tayamum.
wa yakuna lan yen to ana apa tayamum iku ba'da dukhulil waqti ing dalem sakwuse mancing wektu wa ya tayammum lan yen to tayamum sapa wong likuli fardin keduwe saben-saben fardu siji. Terus syaratipun tayamum ingkang teng ajeng sebab-sebabipun tayamum, kemudian syaratipun tayamum teng mriki dipun sebataken wonten sedasa ingkang sepindah ayaku nabi turobin. Tayamum niku kudu nganggo lebu, boten pareng nganggo lebu. Turab ingkang bahasanipun teng kitab niku turab lahu hubarun, lemah ingkang wonten bledukipun. Lemah ingkang wonten bleduk. Bleduk niku menawi kenging angin niku miber niku hubar turab. Terus lek turab mawon lemah mawon kados dene pasir ingkang sae kados pasir Tulungagung niku kadang-kadang mboten enten bleduke. Walaupun pun garing kadang-kadang mboten enten bleduke niku mboten cukup, mboten pareng digunakan tayamum. Dados kedah ingkang lahu hubarun. Wa yakuna turab tahiran. Terus turab utawi lemah sing dienggo tayamum niku kedah suci. Lemah ingkang boten suci niku kados dene lemah ingkang manggen teng sekitar kandang. Terus teng sekitar kandang mindo, teng sekitar kandang ayam niku kemungkinan besar niku pun campur kalian kotoran. Niku boten pareng digunakan untuk tayamum. Wala yakuna mustakmalan. Lemah dereng dinggo tayamum. Lemah ingkang dereng dinggo tayamum ingkang mustakmal niku ingkang nempel teng tangan. Menawi ingkang teng ngandhap dereng mustakmal. Jadi misalkan tayamum dipun tempelaken teng lemah, kemudian niki digunakan mengusap wajah. Sing diarani mustakmal niku sing niki, sing nempel teng tangan sak sampune digunakan mengusap wajah niku. Sing teng ngandhap ingkang bar didemok niku wau niku mboten mustakmal. Wala yukhalitahu dakikun wa nahwuhu. Kemudian turabipun, lemahipun niku mboten kecampuran kalian glepung utawi sejenisnya. Glepung utawa mungkin napa niku bagian kula bahasane kreweng utawi napa nika cuwilan boto, cuwilan wingko niku ingkang dipun deplok dados semen abang nika. Dados semen abang, semen merah sing biasa damel campuran bahan bangunan nika. Dipun selap nika boten pareng kecampuran kalian bahan ingkang kados ngoten niku wae. Kemudian wa yaksidahu, tiyang ingkang tayamum niku kedah sengaja ketika menempelkan tanganipun dhateng tanah niku sengaja. Lek mboten sengaja berarti namung ujug-ujug tangane nemplek kemudian enten bleduke enten lemahe niku mboten pareng digunakan untuk mengusap. Wayam saka wajahu wayadaihi. Selajeng ingkang dipun usap tayamum menika namung wajah kalian tangan mawon. Wajah kalian tangan. Batasipun wajah di samping niki sampai telinga niki, atas sampai bondonan, ngandhap sampai janggut. Mengusap wajah niku benten kalian basuh wajah. Bahasa mengusap kalih basuh niku benten. Lek diusap niki nek tayamum kan sedaya ngusap wajah, ngusap tangan. Lek diusap niku sing penting teng astane, teng tangane kula jenengan, teng telapak tangan niki pun enten lebu, kemudian diusapne teng wajah niku pun cukup. Mboten wajib rata kados dene wong wedhakan niku. Tayamum kalih ngaca wedake diruwatakne niku jenenge wedhakan niku. Ngusap kalih basuh niku bentene teng mriku. Makane kados mashul khufaini ngusap muzah niku nggih namung garis-garis mawon. Ngusap wajah ketika tayamum nggih ngaten menika. Wayadaihi, tangan dua belah tangan.
Menawi Syafi'i nggih batasanipun sampai siku, sampai sikut. Menawi mazhab lain kados Maliki lek boten klentu niku namung sampai napa niku pergelangan mawon. Jadi tayamum wonten mungkin panjenengan nate melihat napa mendengar tayamum niku namung nggih mbasuhi tangan, ngusapi tangan niku namung sampai pergelangan rada munggah sithik ngoten niku. Niku mazhab pintu. Mboten salah, mboten bener. Asalkan kula jenengan ngertos napa niku syarat rukun kaitanipun kalian mazhab ingkang mengatakan niku wau, tapi nek mazhab Syafi'i sampai sikut. Kemudian ngusapi menika bidor baten 2 pukulan. 1 pukulan mboten cukup. Minimal 2 kali pukulan. 2 kali pukulan itu pertama digunakan untuk wajah, kemudian sing kedua diusapkan datang tangan. Wa yuzila an-najasah awalan. Menawi wonten najis ingkang teng anggota tubuh niku kedah dihilangkan. Wa yajtahida fil qiblat qablahu. Ketika kula jenengan tayamum teng perjalanan, maka saklintune mencari air, kula jenengan ada kewajiban goleki arah kiblat riyin sakderenge tayamum. Kiblat iki ngendi? Kiblat mriku. Pun ngantos mungkin wis bar tayamum nembe goleki kiblate ngendi. Terus digoleki riyin arah kiblat, pun ngertos kiblat mriku, pados banyu mboten enten nembe tayamum. Wa yakuna tayamum ba'da dukhulil waqti. Kemudian tayamum sasampunipun masuk waktu, saderengipun manjing, saderengipun azan kok tayamum. Badhe salat maghrib sik jam 5 wis tayamum. Badhe salat maghrib sik jam 5 kok tayamum. Tayamume mboten sah. Tayamume mboten sah mergo dereng manjing waktu. Kula yakin nek menawi napa niku kaitane kalian syarat-syarat tayamum kados ngeten iki kathah piyantun ingkang dereng ngertos. Maksud kula kathah piyantun ingkang dereng ngertos niku kula riyen nate ngalami ngeten iki. Terus ketika tesih sekolah SMA riyen mboten klentu. SMA kelas kalih niku nate napa niku kula niku kecelakaan sepeda ditabrak motor terus mriki yen alis mriki dijahit ngoten. Akhirnya terus mriki bundas kabeh, salate niku tayamum. Tayamum niku riyen sak emut kula, wekdal kula sik SMA. Tayamum niku pertama dereng manjing, dipun tayamum. Kedua, tayamum niku kula sak emut kula lek dereng batal, dereng ngentut nggih, damel tayamum sing pertama. Dadi salat maghrib kalih isya niku sekali tayamum. Pelajaran ngeten iki emut kula wekdal SMA lek aliyah kula yakin enten pelajaran sing sampai detail ngoten. Nek SMP SMA ngoten kadose dereng nate napa pas kula riyen mboten ngrungokne napa pripun wekdal sekolah, tapi saemut kula nate ngalami melakukan tayamum niku dereng manjing. Kemudian wa ayat tayamum likuli fardin. 1 kali tayamum niku namung bisa dilakukan untuk 1 kali ibadah fardu. Ibadah ingkang wajib 1 kali tayamum, 1 kali ibadah wajib. Menawi ibadah sunnah mboten enten batasanipun. Terus misalkan sholat isya dengan tayamum, kemudian bibar sholat isya menika sholat ba'diyah, sholat witir atau mungkin sholat tahajud, tayamum ingkang digunakan namung setunggal niku mboten napa-napa. Menika kaitanipun kalian syarat tayamum. Wonten syarat tayamum tentunipun kemudian wonten fardhunipun utawi rukunipun tayamum. Faslun furudut tayamum khamsatun. Furudut tayamum ta'i pira-pira fardhune tayamum iku khamsatun ana 5. Al awal utawi kang awal iku naklut turab mindah lebu. Asani utawi kang kaping pindho iku niyatu niat. Asalis utawi kang kaping 3 iku maskul wajhi ngusap wajah. Robi utawi kang kaping 4 iku maskul yadaini ngusap tangan loro. Ilal mirfaqain sartani sikut loro utawa tumeka maring sikut loro. Al-khamis utawi kang kaping 5 iku tertib benal naskhatain ing dalem antarane ngusap loro. Terus rukunipun tayamum wonten gangsal.
caranipun tayamum kula jenengan kedah memenuhi ketika tayamum rukun niki kedah terpenuhi. Ingkang sepindah naklu turab, mindah turab niku termasuk rukun. Benten kalian wudu. Lek wudu niku mindah air bukan termasuk rukun. Memindahkan air dari tangan ke wajah niku bukan termasuk rukun menawi wudu. Tapi lek tayamum mindah lebu niku dikatakan rukun. Yang kedua asani an-niat. Nah niki hubungannya kali niat. Karena niat niku termasuk perkawis ingkang napa niku dilakukan bareng kalih pekerjaan. Jadi qasdu syai' muqtaronan bi fi'lihi dalam bab tayamum, dalam bab wudu, bab salat qasdu syai' muqtaronan bi fi'lihi. Niat tayamum menika ketika mulai memindahkan debu dari telapak tangan ke wajah. Manggene niat teng mriku. Atosipun lek saderenge lebu niku mulai berpindah, sik tangan niku sik nempel ngeten iki, plek ngeten iki, kemudian niat ingsun tayamum utawa nawa itu tayamum malis dibakati salat. Sik ngeten iki. Niki belum dikatakan niat. Artosipun niate mboten sah. Yang ketiga masul wajhi, ngusap wajah. Batasane wajah kados kala wau kula aturaken. Ingkang nomor sekawan masul yadaini ilal mirfaqain sampai sikut. Mungkin kula praktekaken mbok bilih enten sing dereng ngertos. Ingkang nomor gangsal tertib antara usapan niki. Tertibe namung bainal maskata ini. Lek dorbata ini dua pukulan niki mboten tertib mboten napa-napa. Sing tertib ngusape. Lek mukule mboten tertib mboten napa-napa. Maksudipun mukule mboten tertib niku ketika pukulan pertama telapak tangan kanan niku digunakan wajah, telapak tangan kiri niku digunakan ngusap tangan kanan niku mboten masalah. Kemudian baru pukulan kedua tinggi tangan kiri. Usapane kedah tertib, lek pukulane mboten wajib tertib. Terus praktekipun tayamum mbok bilih enten para sedherek ingkang dereng nate ngertos, ingkang jelas ketika kula jenengan make jam, make cincin nika usapan pertama, pukulan pertama menika sunah dilepaskan. Lek cincin sing ten telapak tangan niku lek pukulan kedua niku wajib dilepaskan nggih. Amane cincin jam niku sedaya dipun lepas saderenge mulai tayamum. Terus pun enten lebu dipun cepaki lebu nika, misalkan piyanten ingkang sakit dipun cepaki lebu wonten tampah napa teng begi wonten nika lemah sing enten lebune nika. Nika damel tayamum ping bolak-balik mboten napa-napa. Terus tangan niku diplek-plek ngoten astos tunggal untuk mengusap wajah mboten napa-napa. Ketika niki tempelaken plek kemudian diangkat niki nembe niat ingsun tayamum. Terus niate niku mulai dilakukan ketika naklut turab plek sampai nempel teng wajah. Plek diangkat niat ingsun tayamum. Ngoten diusapne teng wajah. Menawi niate menika ketika mindah mawon sebelum nempel ke wajah tangan niki niate pun selesai niku nggih mboten cukup. Terus plek niki mulai niat ingsun tayamum diusapne teng wajah. Lek misalkan niate bahasa Arab nggih nawah itu tayamum malis dibakati salat. Lek basa Jawa nggih niat ingsun tayamum kersane saged nindakaken salat pun cukup. Ya minimal niat ingsun tayamum pun cekap. Niku niatipun sing kalian mengusap wajah terus blok nawa itu tayamumah distibakati salat. Bar niku pukulan yang kedua tangane nika dipun tempelaken blok ngusap tangan kanan dan kiri. Lek ngusapipun kados kala wau kula aturaken boten kudu rata, sing penting tangan yang digunakan untuk mengusap niku
pun enten lemah, pun enten lebune. Terus niki ingkang separuh telapak tangan sing pas driji niki digunakan untuk lengan sing bagian luar. Separuh niki digunakan lengan bagian luar, niki dipun tempelaken ngeten. Misalkan ngusap tangan kanan riyen ngeten, niki plek, tangan kiri niki ngeten. Separuh sing niki ngeten sampai siku diputer, niki maju tengah ajeng, kemudian sampai niki. Dapun ngeten niki langsung diputer ngeten. Langsung ganti tangan kiri yang diusap sampai ngajeng ngeten. Caranipun kurang langkung ngoten niku. Niku caranipun tayamum. Tayamum sebagai ganti dari wudu atau tayamum sebagai ganti dari mandi sami mawon. Caranipun wajah kalian kedua belah tangan niku mawon. Para ingkang dipun mulyakaken Allah, sami kalih wudu ketika kula njenengan tayamum menika tentunipun wonten perkawis-perkawis ingkang nyebabaken tayamum menika batal. Antawisipun faslun mubdilatut tayamum salah satun. Mubdilatus tayamum ta pira-pira perkara kang batalake tayamum iku salah satun ana telu. Rupane ma perkara abetala kang batalake apa ma al-wudu'a ing wudu. Waridatu lan murtad. Watawahumul ma'lan nyono ana banyu. Iyatan intayamama lamun tayamum sapa wong lifaktihi krana kasepen mak. Terus perkawis ingkang batalaken tayamum sepindah sedaya perkawis ingkang batalaken wudu. Sedaya perkawis ingkang batalaken wudu niku napa mawon kala wingi sampun kula aturaken. Sedaya perkawis ingkang batalaken wudu niku ketika terjadi dhateng tiyang ingkang tayamum niku nggih tayamume batal. Nomor kalih ridah niku murtad teng atine misalkan ketika napa niku melihat sesuatu kemudian nganggep lek niku pangerane murtad. Kemudian nomor 3 tawahumul ma intayamam li faktihi. Nyono enten banyu. Nyono lek enek banyu. Niku walaupun prasangkane niku kleru, niku tayamume batal. Terus misalkan musim kemarau panjang tayamum, kemudian sasampunipun tayamum badhe salat ngoten, wah ketoke mendung, arep udan ketoke. Niku batal pun tayamume. Tayamume batal seketika niku. Bar tayamum kae ketoke kok banyu to kae. Batal tayamume. Walaupun ketika dirantos gak udan-udan, walaupun ketika diparani niku namung kados endok amun-amun niku, fata morgana. Kadoan panas-panas dikira banyu bakno sanes. Walaupun ngoten niku tayamume pun otomatis batal. Selajeng wonten fasal salajengipun niku tayamum, terus perkawis-perkawis ingkang kaitanipun kalian tayamum, kemudian rukun perkawis ingkang batalaken tayamum sampai niku, tapi mbok bilih mengke wonten hal-hal ingkang napa niku kirang jelas saged dipun tangletaken. Sekedhik melih faslun allazi yadhuru minan najasah salah satun. Allazi utawi perkara yadhuru kang bisa suci apa allazi minan najasati saking najis iku salah satun ana telu. Rupane al-khamru khamr. Idza takhallalat ing dalem nalikane dadi cokak apa khamr binafsiha kelawan awak dhewe ne khamr. Wajildul maitah lan kulite batang idza tubiha ing dalem nalikane den samak apa jildul maitah. Pamalan perkara sora kang dadi apa ma dadi iku khayawanan khayawan. Terus menggah syariat
menika wonten perkawis-perkawis ingkang najis tapi saged dados suci dengan sendirinya. Dados saderenge hukume najis tapi iso malih suci. Ingkang sepindah al-khamru idza takhallalat bi nafsiha. Khamr, arak, duka arak jenis napa mawon liku nek malih cokak karepe dhewe enten botol arak isine sik bot waune teng lemari kemudian ditokne diguwak teng mburi tutupe sik kenceng jarak berapa bulan apa berapa tahun botol niku wau kemudian napa niku isine niku sing waune niku arak malih dadi cokak kados dene napa niku sing biasa teng pawon niku teng dapur niku. Maka khomer niku otomatis hukumnya sampun suci. Ketika khomer niku suci, wadahe, botole, gendule niku hukumnya ugi suci sami kalian arak. Kemudian wajildul maitah idza dubigha. Kulite batang ketika sampun disamak. Terus sedaya kulit batang niku saged disucikan. Sedaya kulit bangkai niku saged disucikan kecuali anjing kalian babi. Dua binatang niki dan sejenisnya niku nggih celeng niku. Anjing, babi, celeng niku mboten saged disucikan dengan cara apapun kulitnya. Tapi lek kulit lintune niku, kulit bangkai niku saged disucikan. Duka bangkai dari hayawan ingkang halal dimakan nopo ingkang haram dimakan. Terus misalkan bangkai nopo niku macan ini kan haram dimakan. Gajah, boyo ini kan binatang-binatang yang haram dimakan. Niku diambil kulite misalkan, diambil kulite kemudian digunakan untuk sabuk, digunakan untuk tas, digunakan untuk dompet. Niku asalkan sampun disamak niku sampun suci. Termasuk meleh misalkan wonten sapi nopo mendo ingkang mati lek diguwak kabeh eman-eman akhirnya dikuliti. Kulite niku dipun nopo niku dipun samak, diresiki kiter-kitere nika. Nek sampun wonten niku digunakan untuk peralatan-peralatan kados dene sabuk utawi tas niku pareng. Tapi lek dimasak, dikonsumsi niku jelas tetap hukumnya haram karena bangkai. Kemudian wama soro hayawanan, sesuatu ingkang berubah menjadi binatang. Terus binatang yang timbul, binatang yang tumbuh, binatang sing muncul dari perkara najis niku binatang niku hukumi suci. Binatang niku hukumi suci walaupun uripe niku saking laire niku saking perkara najis. Terus teng kotoran binatang napa niku telek niku kan kadang-kadang metu napa niki lek ngen kula basane napa niku engkis napa embuk niku pokoke saking telek niku entene nggih namung teng jerone telek niku hukumipun suci. Lek teng napa niku kotoran ayam utawi puyuh niku biasanya enten ular kandang niku pakan manuk niku hukumnya suci. Maksud kula suci niku maksudipun suci menika ketika binatang, ketika ular niku urip kemudian nempel datang tubuh kula jenengan, kemudian kula jenengan salat utawa mungkin teng sajadah niku enten kewan ngoten niku wau kados ular kandang niku wau niku hukume suci mboten najis. Tapi lek dadi bangkai, dadi batang niku nggih pun benten melih. Wama soro hayawanan. Terus perkara-perkara sing timbul, binatang-binatang sing muncul saking perkara najis niku dipun hukumi suci, mboten halal tapi dipun hukumi suci. Setunggal fasal melih, faslun an-najasah salah satun, najis niku wonten 3. An-najasatu ta'i pira-pira najis iku salah satun wonten 3, rupane mughalladhatun najis mughalladhah abot, wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah, wa mutawassitatun lan najis mutawassithah tengah-tengah.
Al-mughalladzah utawi mughalladzah iku najasatul kalbi najise anjing wal khinzir lan celeng over ing ahadihima lan anake salah sijine kalb wal khinzir. Al-mukhaffafah utawi najis mukhaffafah iku baulu sobi pipise bocah lanang alladzi lam yat'am kang durung mangan sapa sobi wa laban ing sakliyane poan sakliyane air susu. Walam yablug lan durung tumeka sapa sobi al haulaini ing 2 taun. Wal mutawassithah utawi najis mutawassithah iku sairun najasah sekerine pira-pira najis. Faslun al mughalladzah utawi mughalladzah iku taduru bisa suci apa mughalladzah bisa panginggo salatin kelawan pitu pira-pira wasuan ba'da izalati ainiha ing dalem sause ngilangi ainiae utawa wujude mughalladzah. Ihdahuna utawi salah sijine sab'i iku biturobin den campur kelawan lebu. Wal mukhaffafah utawi najis mukhaffafah iku taduru bisa suci apa mukhaffafah birosil mak kelawan nyiratake banyu alaiha ing atase mukhaffafah mal ghalabati sartane nglindih. Wa izalati ainiha lan ngilangi ainiae utawa wujude mukhaffafah. Wal mutawassithah utawi mutawassithah iku tangkosimu dadi kebagi apa mutawassithah ila kismaini maring 2 panduman. Rupane ainiyah najis ainiyah wal hukmiyah lan najis hukmiyah. Al ainiyah utawi najis ainiyah iku allati najis laha kang iku keduwe allati launun utawi werna warihun lan ambu wapokmun lan rasa. Fala buddha mongko ora kena ora apa min izalati launiha ngilangi wernane najasah warihiha lan ambune najasah wapokmiha lan rasane najasah. Wal hukmiyah utawi najis hukmiyah iku allati najis la launa kang ora ana werna iku maujud wala riha lan ora ana ambu iku maujud wala ta'ma lan ora ana rasa iku maujud laha keduwe najasah utawa hukmiyah. Yakfi ka cukup ing sira apa jaril mak ngilekake banyu alaiha ing atase hukmiyah. Terus perkawis najis menika bagian dari pengetahuan ingkang kula jenengan kedah ngertos. Soale napa wonten kisah wonten hadis niku nate ngendikane Kanjeng Nabi enten ahli kubur ingkang dipun siksa gara-garane najis, gara-garane pipis mboten cawi, gara-garane najis mboten dipun resiki. Soale teng napa teng mriku ngendikane Kanjeng Nabi enten ahli kubur ingkang dipun siksa kemudian oleh beliau Nabi ditolong dipun paringi pelepah kurma nika. Ketika seseorang menika mboten biasa njogo kebersihan, ketika seorang menika mboten kulino resik kalian najis menika sembrono niku biasane menawi nindakaken ibadah-ibadah ingkang dipun syarataken suci kados dene salat niku biasane salate niku duka tempate napa pakaiane napa badane niku saking kesucian niku nggih tesih tanda tanya. Saking kesucian tesih tanda tanya. Secara umum diakoni napa mboten diakoni mayoritas penduduk Indonesia menika muslim. Cuma dalam hal kebersihan walaupun kula jenengan pun paham yang muslim sedaya hampir sedaya pun ngertos lek an-nadhafatu niku minal iman, kebersihan niku termasuk bagian dari iman. Tapi sayangi dibandingkan kalian tiang-tiang kafir, dibandingkan kalian tiang-tiang luar negeri misalkan wong Amerika, wong Cina niku mboten ngerti an-nadhafatu minal iman, mboten ngerti piyambake. Tapi dalam hal kebersihan kalah kita. Wong Indonesia sing mayoritas muslim kalah. Terus mereka yang mboten muslim mawon
dalam hal kebersihan itu sangat diutamakan. Datang Indonesia mboten. Datang Indonesia golek kali sing resik ngoten mboten enten sampahe ngoten rada kangelan. Datang luar negeri sik kathah. Niku kelemahane kita juga. Jadi ngaku muslim, ngaku nek an-nadzafatu minal iman, tapi kebersihan niku ternyata kirang. Yes. Najis secara umum wonten niku mughaladzah, najis sing abot, najisipun kirik, najisipun babi niku. Kemudian mukhaffafah niku najis ingkang ringan, najis ingkang saking pipisipun bocah lanang sing durung umur 2 taun ingkang namung mimik air susu, ingkang mimik ASI mawon. Bocah lanang, nek bocah putri lahir ceprot putri niku hukume najise pipise sami kalian tiang dewasa sami. Bocah lanang tapi pun didulang gedang sami kalian tiang dewasa. Wal mutawasitoh ingkang nomor 3 najis mutawasitoh, salintune najis kalih niku wau. Samangke caranipun nyuceni najis. Caranipun nyuceni najis ingkang kula jenengan kedah ngertos. Menawi mughaladzah maklum najisipun kirik niku dibasuh 7 kali, salah satu dicampur kalian lebu. Menawi teng kaline butek nika pun cukup, boten perlu ngwehi campuran lebu. Ingkang nomor kalih mukhaffafah. Mukhaffafah niku dengan cara najis ringan, najis bocah niku wau, bocah lanang niku disirati banyu, digrujuk banyu pun rata, pun misalkan najise niku ombone niku 5 cm persegi dan niku banyune niku pun melebihi niku pun suci. Pipise bocah lanang niku wau. Kemudian mutawasithah menika dados 2 macam, ada najis ainiyah, ada najis hukmiyah. Najis ainiyah niku wujude najis wonten. Wujude najis wonten. Terus misalkan teng pakaian niku enten kotoran. Teng pakaian niku enten kotoran, enten telek. Teleke wonten. Teleke wonten. Napa niku ainiyahe wonten. Niku jenenge najis ainiyah. Warnane nggih ketok enten, kemudian ambune nggih mambu telek, rasane lek didemok ngoten nggih ketawis. Darah ngoten rasane kan ketawis ya. Walaupun niku namung nempel mawon. Maka kewajiban kula jenengan min izalati launiha wa rihiha wa ta'miha diilangi, mbuh rupane, warnane, rasane niku diilangi. Diilangi sedaya. Lek pun berusaha ngilangi sak kuwate tapi ternyata kok isik mawon, niku minimal napa niku rasane najis ketika dipegang niku kedah ilang. Ingkang kedua hukmiyah. Hukmiyah niku najis ingkang boten enten rupane, boten enten ambune, boten enten rasane. Enten bocah cilik pipis tengah masjid. Bocah cilik nggih umur 2 tahun luwih pipis swidik tok tengah masjid. Teng tekel masjid. Pun garing mergo napa niku suhune panas. Pun garing. Diambu nggih boten mambu pipis. Ditekel didemok nggih kalih tekel liyane sami. Diambu mboten enten, didemok rasane nggih mboten enten, kemudian warnane nggih mboten enten. Pipise mergo pun garing, warnane pun mboten enten. Niku dipun wastani najis hukmiyah. Najise mboten enten tapi sik dihukumi najis. Carane nyuceni pripun? Pun pokoke diileni banyu ngoten pun cukup. Diileni banyu, pokoke banyune pun mengalir walaupun niku namung sithik, niku pun cukup, pun suci. Nah, sakmangke ketika najis hukmiyah menika carane ngaten menika. Kemudian kula jenengan ngertos lek teng tengah masjid. Misalkan masjidnya ageng, teng tengah masjid sing ngarep sanding pengimaman enten telek pitik. Niku carane nyuceni pun ngantos telek pitik niku digrujuk banyu. Lek telek pitik niku digrujuk banyu teng tengah masjid niku dadi rata najise. Najise dadi rata, banyu niku malah dihukumi najis kabeh. Nah carane pripun? Telek pitik ingkang teng masjid sanding pengimaman niku jenengan ilangi riyen kalian gumbal napa kalian tisu didadekne najis hukmiyah. Didadekne najis hukmiyah. Jadi diusapi gumbal
kok dereng ilang diusapi gumbal melih, gumbal teles dipel ngoten nika sing pas ngen kena najis tok mawon. Mungkin di sampai ping 3 ping sekawan nembe ilang. Disawang nggih pun boten enten najise, didemok nggih pun boten enten rasane najis, diambu nggih pun boten enten ambune najis. Niku dereng dihukumi suci, cuma jenenge malih najis hukmiyah. Lek pun ngoten niku baru kula jenengan napa niku grujuk banyu setengah ebor napa sak gelas ngoten niku sampun dipun hukumi suci. Mboten perlu dipel sedaya sak masjid terus dipel rata niku malah ndadosaken najis niku dadi rata. Para bapak, para rawuh sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah, mbok bilih menika ingkang saged kawula aturaken kaitanipun kalian tayamum, kaitanipun kalian najis. Saderengipun kawula tutup, mbok bilih wonten setunggal kalih pertanyaan saking kanca-kanca. Monggo. Jam 11 kirang sekedhik. Boten wonten. Nggih, monggo. Terus ini kaitan masalah kados napa najis kalau mau niki mengenai kotoran niku niki kotoran kelelawar Gus. Kelelawar niku kan contoh mawon kan misalkan wonten masjid wonten kelelawar mangkat niku kan kelelawar niku kan makanan dari jenis-jenis buah-buah dan lain sebagainya. Nah niku kotoran sing mandhap niku mboten hanya kotoran berupa apa nggih kados telek mboten mawon. Ya niku kados keman mungkin tapi kok bisa jenis kados kotoran dan niku kan nek kelelawar niku biasanya kan nek istilahnya kok mboten telek mboten namung tuyuh ning nama pripun mboten dan niku namun diutane ngoten niku niku pripun Gus niku nyucene niku pripun kan lanjut kathah ngoten niku iku mungkin menawi dikerok napa pripun Gus rasane suci ngoten niku kategori pripun kotoran niku mau nggih matur suwun. Terus kelelawar menika menawi sak ngertos kula nggih nelek nggih enten sepane. Lek sepane kelelawar niku utane kelelawar niku nyuwun sewu, utane kelelawar niku modele sak ngertos kula kados pringkil-pringkil niku disapu wonten lek enjing enten napa niku sepane niku nggih pun kenging. Tapi lek kotorane kelelawar niku ingkang kelet ingkang cuweket nika kados lem niku diilangi lumayan angel sing kelet-kelet nika sak ngertos kula nika jelas kotorane kelelawar. Lan nika terus pripun menawi kelelawar niku tetep dipun hukumi najis. Kotoranipun nggih dipun hukumi najis. Dan terus pripun caranipun? Nggih pertama lek misalkan teng mriku enten kotorane kelelawar nggih dipun napa niku ilangi aini najis kados kala wau caranipun. Lek misalkan dalu nelek ngoten biasanipun enjing sing rada penak, sing rada basah, tapi lek pun sedina sewengi ngoten kadang-kadang pun angel ilang-ilangane. Ketika wonten najis kemudian kula jenengan pun berusaha menghilangkan, lek warnane niku tesih wonten, warnane mawon tesih wonten niku mboten napa-napa dimakfu. Lek warnane mawon tesih wonten
Kados dene darah niku. Darah niku lek nempel teng baju, rada suwi nembe dikumbah, nembe dicuci niku rupane darah niku kan ilang niku kadang-kadang angel. Niku dimakfu, asalkan kula jenengan pun berusaha menghilangkan. Kelelawar nggih ngoten niku, pun berusaha menghilangkan tapi ternyata kok angel, dikerok punan tapi sik rupane niku kadang-kadang sik wonten niku termasuk perkawis ingkang dimakfu. Dimakfu niku najis tapi di ngapura. Niku lek kelelawar. Tapi lek napa niku cecak niku bentene pripun? Cecak niku termasuk hayawan ingkang napa niku susah angel jogone kula jenengan terhindar saking cecak niku angel. Lek kelelawar sing saged diusir misalkan teng inggil diparingi napa wonten saged jan. Tapi lek cecak niku mboten saged diusir. Mergo cecak niku napa niku angel diusir teng pundi mawon panggenan niku kotorane cecak niku termasuk kotoran ingkang dipun dimakfu. Dimakfu niku di ngapura asalkan mboten sengaja. Mboten sengaja niku misalkan enten sajadah kemudian ketelekan cecak. Dimakfu mboten napa-napa. Tapi lek kula jenengan ngertos enten telak cecak kemudian sik teles, enten telak cecak teles kemudian sengaja diidek dan niku mboten dimakfu lek ngoten niku. Ada unsur napa niku kesengajaan. Ya, misalkan teng masjid-masjid ngoten niku karpet telekan cecak biasa napa dihukumi najis mboten mergo dimakfu. Nggih mungkin lek pun garing mawon telekan cecak dipun sapu. Tapi lek enten ngertos jelas-jelas lek cecak kemudian disujuti, didemok ngoten niku lek sik teles nggih jelas najis lek ngertos. Lek mboten ngertos niku dipun makfu. Lek misalkan niku manggene teng tempat-tempat nggih umume napa niku kula jenengan manggen kan mesti wonten telek cecakipun. Tapi lek kelelawar niku mutlak boten dipun makfu menawi sampun berusaha ngilangi warna, bau, rasa niku wau sik enten sing keri niku dipun makfu kecuali rasa. Rasa niku napa lek digrayai kalian jari ngoten diraba ngoten kok sik enek kaya teleke niku sik dihukumi najis. Menawi warna utawa bau niku salah satu dari niku dipun makfu. Dirujuk. Oh, mboten dados misalkan nyuceni kelelawar niku dipun jadikan kotoran niku tempat niku dados menawi saged dipun dadosaken najis hukmiyah riyin. Dipun dadosaken najis hukmiyah riyin. Dados misalkan teng lantai wonten enten kotoran kelelawar nggih kotoran niku dipun ilangi. Kalian gumbal napa pripun diserbeti mungkin gumbal teles melih diperes, gumbal ditelesi diserbeti, diusuk-usuk ngoten diserbeti. Niku usaha untuk menjadikan najis ainiyah menjadi najis hukmiyah. Nek pun diusuk-usuk kalian gumbal teles niku wau, telake lawa pun ilang, wujude pun boten enten telake, ambune pun boten enten, warna rasa pun boten enten, niku nembe dipun rujuk. Nembe dipun rujuk sekedhik mawon sing penting kira-kira banyu sing damel rujuk niku rata wonten mawon. Niku pun cekap. Mboten perlu digrujuk damel toya sak ember, mboten perlu damel toya sak gelas ngoten mawon apa setengah gelas menawi kotoran lawa niku pun saged asalkan saderenge pun dipun dadosaken najis hukmiyah niku wau. Mbok pilih ngaten Kang Nasir. Wonten malih? Mboten wonten. Para bapak para rawuh sedaya ingkang dipun rahmati Allah. Mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan wonten ing dalu punika pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Terus harapan kawula nggih minimal paling boten menika majelis
ketika kula jenengan ngawontenaken acara majelis kados wonten ing dalu menika, minimal ketika panjenengan sami kundur menika nggawa oleh-oleh duwe napa niku tambahan pangertosan sinaosa niku namung setunggal napa kalih minimal ngaten menika. Para rawuh sedaya ingkang dipun rahmati Allah, monggo pepanggihan wonten ing dalu punika kita tutup kanthi doa kafaratul majelis kaping 3. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saking kawula wonten perintah-perintahipun atur nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Akhirul kalam wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.